Wah, biasanya ini malam minggu dulu base camp ya. Wah, Rono pura ya. Nek kene kita gabut lah, mending Rono ya. Kumpul karo kancane untuk informasi. Jago nak garing iki ora ono. Pesen HP. Mon, ucil, mon. Bentar. Sekedar singkat cerita. Inilah sosok Ucil. Tampan tapi bodoh. Oke, lanjut. Ucil borang iki. Wes, ayo. Halo, Cil. Pesen es, Bray. Mau 10? Ya, 10. Wes. Ini ya. Gampang kok tahan nomor ada duwe ya. Masane sama ono basis ora. Ya wes jadi aja jumakno wong wis. Ah, suwene ase indi lah. Teko, orang ngono wis panas barang ngene kok. Wonge manuk mah ora. Oh, tak telepon yo jarine lagi ngudek ketak wis ngerteni kok. Suwe panas Cilik tak cilik, lakone om tim-tim ngono ah. Lah piye nah. Belum lagu cek sanung-sanung. Paling ini ki jugung-jugungan karo telo. Aku ora karo iki sembo. Lu tak jejeg ngono. Tompel iki jarine dolanan ning Jumlah balane dhewe. Udah iku. Sake cacilik bu kala-kala. Yo arep to medan iki. Ora apa-apa. Nang arep kabar. Piye? Itu mana diwaki. Barane iki lho, Sti. Ora jarine ku cuma rondo. Tenan iki. Delok iki sandung-sandung ngene ya. Cuma tenan mbok rasani nggih ku. Cil. Oi. Nang rene. Iki lho ese. Jangan supan. Kowe piye lah? Jingan. Nah, ora mau. Pira Pak Cil? 20 karo wingi. Kowe yo ngono aja. Duit aku. Duit ta? Sate kok sate. Tenang ono kowe. Sate ya. Cil. Karo ndek iki 20 Pak Cil. Enggak Cil. Biasane aja lah catat aja Cil. Wah, elah. Utang saya aja. Lu malah anak kok mama jajane nek kowe utang ini selesai ya, Pak. Ora bisa. Ya ora lah. Wis, utang kecil 20 ya. Iya. Ya oke. Sesuk udah ya. Ya. Biasa. Weh. Coy, ngopi tak malam minggu, coy. Piye acara bakar-bakar enak, coy. Ngopi Yo, bakar-bakar iku seru. Ora ngopi. Tepung wak jaran iki Pak enak, coy. Ora ceweke. Lah ngono wong. Bakar-bakar iku. Bakar-bakar ae. Yo. Ya. Aku jangan anu ya. Yang kok ya. Wes sembarang Nan ora. Nana. Alah, kok ora ora. Alah, Cek to. Tak taweane sik lho pokoke. Nggih. Cek ho dilu. Kok suwi? Neng jenenge Telepon manten ya. Bayangku telak. Opo gawe bang? Mosok ya ngem iku. ora itu ya, Kang. Halo. Piye? Kepengin nek bakar-bakar nang nggon kowe. Betul nang nggon kowe ya. Ono belane. Yo. Anteni jam 7 anggere parane masih ayo. Ya. Ya di ayangku. Apa sih cewek? Kamu kok bijak metu aku gak sama lu bakar-bakar aku piye? Aku yo ora iso. Apa tundae kayak kandian saya atau nek malah masa ke jenjek lapang aja kelas. Kita ada arah lucu coy. Piye? Gak apa-apa. Oh, dungu ra tak bane. Duwe pacarku aku. Nah aku terus piye coy? Udah ya, wis go ngene ae kowe mosok ngerti semboyan Dik Ben. Oh bengi malam minggu wayahe jomblo turu rasa metu-metu mendak loro atimu. Jajal nyanyi Sarah. Oh bengi malam minggu jomblone wayang ngenes. Wis ning omah wae rasah melu kancane royangi kowe mesak